dari Banyuwangi. Sumpah jangan ngatain lagi. Mas. Apa lo deh? Amma. Welcome to Miss Electro Entertainment. Wow, atin riko koyo ketutup mendem. Sing koyo biasa e, sing koyo hangsolo. Nong enti jati e, nong enti sumpah e. Opo riko beslung teruk kelase. Sun koso welas iki sing gandeng dibentuk mergo wong tuwe riko wis kate nopo kaya awak iki pasti nek kegondol isin kaya kaya riko sing bisa sun sate. Artinya apa tomong ini? Emoh.